Tangkit tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh, lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gaji? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro ae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh, kayak ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir. Pak Wukir ngono. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pagi pahit ngono kuwi. Pahit. Apa to? Manis lho, Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput, Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya, Mas. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki. Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya, Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok iki lho le kamera cerak banget iki lho. Ngopo? Video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki, Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir ini. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ben tolong go sik.
Iya, dinteni dilit meneh. Heeh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki mak iki? Sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem, heeh. Ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya 104. Yo mak 104. Dene ingkang kepareng ngasta lurah nuni nggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agungipun nuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamung kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Yo. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi mak? Live kuwi lho Nduk. Sik nggon HP live. Live to? Yo live mak. Ngono. Yo. Terus iki saking kadang-kadang dalang sena bala sena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon iki katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambalwarsa ingkang kaping 104 nok mau nok iya sing 104 iki mugi-mugi kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung para pamong praja Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun meranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Yo. Mboten kasupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan muring wimbo supaket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun mugi-mugi Kalurahan Karangasem wimbuh santosa wimbuh reja mulya lestari hanjayeng bawana Allahumma amin. Iya mak apik gene kowe iso ndonga isa ya ngarang ya dewanging mburiku iki iya iki bububku lho iki bububku mburiku kuwi medeni mak mosok lanang ora ya guyon iya iki rambute dawa dadi bingung aku sok arep nyeluk mbak apa mas iki iya mak saiki mong kari seneng-senenge seneng-seneng kepiye iya seneng-seneng apa jenenge caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-seneng no iya karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae iki ana saka kose iki niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om kok meng kowe sing disawer ha ya aku sing kudu disawer kudu niki aku kena dienggo dolan dienggo sangu dienggo golek singkong tembange sing Mas Gading saged maun wala aku iki kon nyanyi nduk iki nduk ya ora apa-apa 200.000 lho Mak lumayan kuwi iya saka sapa saking Mas Adi Juragan Tahu oh saka Mas Adi nggih matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki terus ana apa meneh ya oh iki ana iki bismillah sukses le wo mbokku jebul kleru sik nah iki sugeng dalu Mas badhe request tembang Nyidam Sari sampun transfer 100.000 nggih matur sembah nuwun ingkang nembang sinten terserah Mas waduh mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora terus niki saking Mas Yusuf Jepang saka Jepang saka Jepang iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya umpama yen akeh banget lho iki Nduk iya ketoke meng 1000 mak meng rupiah ora apa-apa ora nggo sangu meneh nggo sangu nggo imbuh-imbuh iya ana meneh mak iki ana sugeng dalu
Ana sugeng dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki sugeng dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran batako apa aran boto kuwi? Aran semen durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa mak? Komposer. Komposer. Kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya mengko coba iso apa ora iki. Kuwi ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul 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 krampul. Ora mak kuwi lak bocah-bocahmu ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Sugeng dalu Mas Gading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Oh nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangon Banyumas, matur suwun. Ya, Mak. Saka Banyumas, saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Oh iki ana meneh iki. Sugeng dalu Mas Gading, sugeng dalu. Nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Pak nek karo Simbah. Sapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Mbah D. Kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana Bupres ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Caping gunung dhisik ben dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksude tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane Tirjalma ki kaca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Siraku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang. Apa iki ya? Dikasih nggih niki. Terus ndine iki, Mas. Tambah panjang umur. Minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengki kula wacane melih, Pak. Kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kene maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek
bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo kok ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti ling adeg mongko sile jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mongko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng dadu-dadu. Tak sumet malahan kowe Duan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten ngagemik mboten krungu niki mengke. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak. Wah, iya no sekarang yo ngerti dhewe. Iya, Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki kok apa. Padiake. Iya. Monggo bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Iya, penak Dik. Heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik. Heeh, kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, lah saben bengi. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyawang Mas Gading to, Mas. Nggih. Jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang ditutup, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Omong karo Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kula cek kurang lek ngene iki, Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping 2 ki ya Kudune ping pira, Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh.
Dereng tak jengglengke kok sekedap. Lah, Iya. ket mau iki. Pripun? Kok mboten ket mau-mau. Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Heeh, harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Nggih niki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mulai sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Heeh. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya men kira ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasa nok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya ada, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Wis. Wis urung. Kula pisan mawon nggih Nggih. pun tuwa soale, nggih. Mau jare Dik. Prasido. Ya. Geser-geser iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya ora ngantuk. Apa? Lho kae jare ben suwe. Apane sing ben suwe le iki? rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Oh. Monggo. Tidak aku telak ngomong sing aneh-aneh kok. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten wingking napa? boten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandang kajenge sedaya. Wis danten saged ningali, ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedhuk. Ya ora mak monggo kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Heeh, kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras iki. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok ki. Merinding aku. Iki parian to, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, ya. Wih, lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo.
Ilah iki kok malah meneng bae iki pitik. Sikik mikir, Jang. Apa ngono apa ta apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya kan ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, mau yo apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Wani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Ale ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ra to? Mlumpat tak gludhuke gludung medun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jejer iki? Gesere sinten mriko? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, nama Ah, semringan, iya, ah, semringan. Apa mau boys iki lho? Saya. Apa me apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karangasem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karangasem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene enom dhewe ya. Enom dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo wae enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kairo. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angel. Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak Wahyu? Neng Bambang Lipuro. Kadoan Mas. Kadoan? Mm-mm. Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karangasem. Ayem tentrem wargane. Amin.
Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Hah? Pelit. Eh? Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sanguku kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bayang balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih parikan mawon nggih. Bakoku Nah, tenan. mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Yo yo ora payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3 Ora. Pisan wae ora apa-apa. pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, ngono iki. Apane sing padha? Mbak Kone mau lho kok. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? ya Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem Waduh kok mlempem. Apane? kuwi krupuke. Kuwi kerupuke. Mugi warga Karangasem Heeh. sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sok rasing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong Oi. Apaan tuh? kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni neng kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang ki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke, Man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih. Lajeng sinten melih? Wow kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh, lah iya. Karo dikeloni. Wait.
Sing ngelani napa, Pak? Ngelani guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi mau ya? Kan mriki. Oh nggih. Diteruskan, medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya ayo. Panas sudan aleng-aleng caping Sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sih maksud. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. Nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadia wadon sarata Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Kadek. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah, no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Di zaman berjuang jore kelingan
pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki jan. Jan pu enak Mas. Jos tenan, mantep. Dapi-dapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, iki romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun kabarnya? alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi dari Kediri gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis ra apa-apa nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa Gading. ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Pianten bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Jopo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artinya Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur sing kalau tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kan aku lho nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya. Mas? Langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul lho mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajingan. janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngopo? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Wes zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh, masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku kuwi iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis apa? ora mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li.
Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ning lali ya. Jana, li iki apa, Mas? Iya, Lin. Lin. Lin ki Kok Lin? apa ya Lin? Apa, Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincah. Oh, tuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoke. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh iki lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Kayak ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir. Lintang Wukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho aku. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans Warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo. Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Dusun nep desa ngene. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane. Kebakku tekan buri kae. Oke. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jana iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem.
Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah haji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras dan Indra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan kaya kok Mas, hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira tok 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih, minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Nah, Mang Cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik, gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputo budaya. Seputra budaya. Bedoyo lho ta ya Mas. Aku Bedoyo. ora iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini ikut, Mas? Ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan, Mbak Yu dibantu toh Mas? ucapkan lah njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Ah, nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Semoga. sedaya Semoga sedaya dikasih dikasih nasi. Nah, Apa iki Mas? Dikasih maju, maju. majau, Semoga semua dikasih semoga sedaya dikasih maju. maju bejane Kok bejane? beja Semoga sing meng sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Ora kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin, amin. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang kuning dan gubuk asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih, duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri, Bapak Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dek, Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Ayo Mbak Oriza. Yuk.
kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak. Agak sini lah. Kamu Oh, iya, jangan iya. deket-deket gading terus loh. Halo, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa, Mbak? Apa iki Kono. Tremor. Wis Tremor. kono karepmu kan kono. Loh kae. Apa sih? Grogi loh Mbak. Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedek aku mesti bendino ngono lho, Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasane los piye? gitu lho, Los. Los. Nek jajar dhewe tangi dhek kalau paling piye ya. Aduh. Tekan lho Lah Dek. iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebabnya iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain gitu. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa iya. rasa Rasa, cinta iya. dong, iya toh Mas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang kuning biyen nggih. Derek penonton Derek kemawon. pokoknya. Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh bawon ora langsung. Nggih. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Heeh. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi ya kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi ki tegese iki bird. Bird, Kuwi apa? Peksi ki burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis toremrak ati. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh mesti kuwi mambu-mambu. Mampu apa? Ora, kesel suarane Mas tak mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh mbako. Ya wis ya gak diteruske ya malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Golek isi podang jenar Iba bunga atiku
iso sampun lanjut nggih Mas. Nggih lanjut no mosok ya ming bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. Bedoyo. Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang kele isih tak sayang ngopeng geranganku kele ora krasa iso akan ganti bengi Beliaunya Bapak Siswa, Pak Siswa, Bapak. Matur sembah nuwun, Pak.